wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Aldi, Guru Basa Jawi lan para rencang sinau kula sedaya ingkang tansah kula ajeni lan kula tresnani. Sepisan malih sumangga sami-sami kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, nikmat lan hidayahipun dumateng kita sedaya. Saengga ing wekdal menika kita saged kempal bebarengan kanthi sehat wal afiat. Shalawat serta salam mugi tansah keparingaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya tansah pinaringan berkah lan saged niru kabecikanipun. Upacara kasada yaiku upacara adat ageng masyarakat suku Tengger ing sekitar Gunung Bromo. Minangka wujud syukur marang Gusti lan pangiling legenda Roro Anteng lan Joko Seken. Miturut legenda, pasangan iki nempa selawe anak sawise ndedonga. Nanging kudu nepati janji kanthi ngurbanake putra bungsu Kusuma menyang kawah Gunung Bromo. Upacara iki dianakake ing wulan kasada yaiku wulan Juni sampai Juli ing Purwaluhur Poten lan Kawah Bromo. Warga nindakake tirakatan lan nyiapake sesaji saka hasil bumi, kembang, woh lan kawah cilik kanggo dilabuhaken ing kawah minangka simbol pangorbanan lan rasa syukur. Makna upacara kasada yaiku rasa syukur, pangabekti lan pangiling marang leluhur uga piwulang supaya ngajeni alam lan eling asal usul tradisi diyakin maringi berkah lan ketentreman tumrap masyarakat Tengger. Sanging penjelasan niku wau saged dimangerti ingkang menawa upacara kasada niku salah siji tradisi leluhur ingkang nggambarake rasa syukur lan pangurmatan marang Gusti Allah lan para leluhur. Muga-muga tradisi niki tansah lestari lan bisa njaga kebudayaan bangsa kita sedaya. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten salah lapat ing tembung utawi penyebut, matur nuwun saged dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.